Suratul Maidah itu surat Maidah, Madaniyatun Madaniyatun wa suruna wa sintani wa salasu ayat. Jadi ini mulai surat Maidah, surat sing kaitane Madaniyah. Di secara umum ya, Nabi teng Madinah ini kula tak cerita, Nabi teng Madinah niku komunitasé ahli kitab. Jadi tiang-tiang pinter. Jadi tiang Mekah niku tiang preman. Jadi nak gedeng ya nutuk, ngusir mergo preman ora terpelajar. Bangsa Mekah itu ummiyin. Jadi nak gedeng ya nutuk, preman, ngusir. Mane Nabi teng Mekah ketika orang Mekah gedeng ya ngusir. Tapi ketika Nabi teng Madinah, nggih, niku Nabi ketika umur 53. Nabi teng Mekah 13 tahun. Ketika teng Madinah komunitas Nabi ahli kitab. Ini tiang Yahudi, tiang Nas. Dan ini pun ilmiah. Jadi nak debat, nak gedeng mboten kok ngusir mboten. Tapi debat cara napa ilmu. Mulane anggere ayat-ayat Madaniyah niku temane pun ilmiah. Kayak mata anak Ibrahim Yahudi wala Nasrani niku pun ayat-ayat Madaniyah. Kok ahli kitab pinter-pinter. Ini kok termasuk Nabi nanti ditangleti. Mat, terus nak mati semati sapa? Nabi kan lugu, ya Allah. Alah gampang. Sing dipateni Allah langsung malah haram, sing liwat tangane manusa sing berlumuran dosa malah haram. Alah agama. Oh cerdas. Mulane sampe ana ayat wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni yuhi ba'dhum la ba'din zuhrufal qawli ghurura. Setiap nabi duwe musuh saka wong terpelajar sing saling iso membujuk secara kauli. Cara saiki silat tiga. Nabi kan wonten hukum nasah mansuh. Teng Quran wonten hukum nasah. Jadi bar hukum haram jadi halal, halal jadi mubah. Jadi Yahudi, mat agama model ra jelas plin kan. Jadi nasah mansuh nak tarif nasah mansuh nak cara Islam kan satu hukum yang dirubah karena kemaslahatan. Nah, Yahudi ora. Satu hukum yang lahir karena tidak konsisten, plin-plan. Jadi diwalek ngono iki. Lalu saking mikir wong Yahudi, jadi Nabi di Medina itu komunitasnya Yahudi cerdas-cerdas. Nggih, pinter-pinter. Mana anggere ayat-ayat Madaniyah niku pun temane ilmiah. Niku bolak-balik cerita niki teng hadis sahih. Nabi ngendikan saking tauhide Nabi ngendikan la adwa wala tiarota wala faqota wala hamat. Ora ana penyakit menular. Wong Yahudi kan pinter-pinter sing ahli medis zamane mun kathah. Ini ana unta gudikan. Jupuk unta sing waras ditakok pinggire unta gudikan. Akhirnya kan malah gudikan. Seneng Yahudi. Wah, Muhammad keliru. Nabi ora mutu. Iki mak nyatane iki ketularan. Jaremu ora ana penyakit menular. Untungnya Nabi fatona, mulane sifate Nabi fisik amanah tabligh. Nabi ya. Iya tak akoni, sing iki ketularan iki, sing iki ketularan sapa? Yang pertama gudikan. Jadi mulane mau dadi kiai aja telmi. Dadi di depan umum menjen kepengin ngelek ngising-ngisingno Kanjeng Nabi. Mas, iki jarimu ora ana penyakit menular. Iki ketularan, Mas. Iki kan waras. Dakok ngene iki saiki ketularan gudikan. Dari Nabi fama jaribul awal ya tak akoni ketularan. Sing nulari iki sapa? Sing pertama gudikan. Nulari sapa? Menengah. Wah, dadi cerita-cerita perdebatane Kanjeng Nabi wong Yahudi niku serem-serem teng kene putih Medina. Mulai sing kaitane intelektual sampe. Kan cara Umar itu gacok. Ya Umar. Ketuan. Umar. Mereka mesti kalah debat. Lah Sayyidina Ali itu kan enggak pernah. Sayyidina Ali rak jarene babul ilmi. Niku kan kalah wong Yahudi. Nate. Li, dia sikile mangkat sitok. Ya diangkat Sayyidina Ali. Sitok nangkat. Ya iso. Lah ngono. Balamu nyampe sampe Mi'raj. Maksudnya Nabi munggah teng langit. Maksudnya gak mungkin, sehingga diangkat loro. Ngono balamu nyampe sampe Mi'raj. Sahih hukum maksudnya Nabi Muhammad. Dadi tandane itu jadi maksud wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni yuhi ba'dhum la ba'din zukhrufal qawli napa? Mereka saling menginformasikan ngekeki wahyu zukhrufal qawli omongan sing diwolak-walik cara saiki silat. Ini tiang-tiang ya. Misalnya nasah mansuh itu perubahan hukum yang karena kondisional. Ketoknya kan apik, nah ditarifi perubahan hukum yang karena kondisi. Tapi cara Yahudi itu pelin-pelan. Delok le Muhammad, ini muni haram ini halal. Delok le Muhammad. Dhisik kan kiblat teng Baitul Maqdis, pindah nang Mekah. Terus babe pindah. Kangen keluargane. Lah, Yahudi bareng Nabi dari Mekah dari kangen keluargane. Mulane Pangeran duka سيقول السفهاء ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا. Lah, Pangeran wis ngerti nak pikiran wong Yahudi itu kan nger. Mulane Pangeran duka ora kok bela Mekah. قل لله المشرق والمغرب, padha ngetan cek ngulon cek ngalor ngidul. فأينما تولوا فثم وجه. Wah, mergo Pangeran kakuati cara diterangno Mekah. Iki pikiran Yahudi dengan Mekah itu daerah Muhammad. Mesti wae Mekah Muhammad tenang. Pangeran udah jawab pinter. Ora urusan Mekah, فأينما تولوا فثم Muhammad madhep di wae ora ana aku dari Pangeran. Mergo nak bela Mekah mesti kesane bela keluarga. Paham ya? Surat Maidah ini termasuk surat Madaniyah. Jadi pun temane pun ruwet. Pokoke anggere surat-surat Madaniyah niku temane pun apa? Pun ruwet. Ya, mergo tema-tema sing berangkat saka perdebatan-perdebatan Nabi ambek tiyang Yahudi, ambek tiyang Nasrani. Ya, termasuk ini ku, misalnya Nabi Isa, cara wong Yahudi itu anak zina. Nah, cara wong Kristen itu ruh. Nabi tidak debat. Jadi Nabi إن مثل عيسى عند الله كمثل napa? Adam. Lale wong jare mokal, Mas. Isa mesti anak zina cara wong Yahudi. Mokal wong anak kok tambah bapak, mesti hasil selingkuhan. Jadi Nabi diwari Pangeran. Nak Isa iku mokal trimo ora ana bapak, Adam yo mokal tanpa bapak tanpa mbok. Iki jenenge fatona. إن مثل عيسى عند الله كمثل. Jadi pun pokoke anggere ayat Madaniyah mesti wonten masalah-masalah ilmiah. Nah, ayat Mekah mboten. Gedeng nutuk musir koyo Mekah iku preman. Suwen. Paham ya? Jadi ku ngetokno nak ayat-ayat Madaniyah iku mencerdas. Jadi perdebatannya kados wau إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب itu mergo Yahudi mat Isa itu gak pantas barang Nabi. Ini anak jadah. Anak nambah bapak muhal. Terus dari Nabi, nak kowe darani Isa muhal, Adam luwih muhal. Muhal Isa mau terima tambah bapak, lah muhal Adam tambah bapak tambah napa? Semua tentang masalah-masalah hukum gimana? Masalah-masalah hukum niku kan jadi wow, Nabi niku pertama teng Medina. Niku penting ya sejarah. Madhep teng Baitul Maqdis. 16 bulan. Bakdo niku dipindah teng Mekah. Dari wong Yahudi. Nabi niku Muhammad niku mergo kangen keluarga. Bareng ngoten, sahabat itu sebagian sampai murtad. Sehingga ketika ada Fathu Mekah, itu kalau cerita sejarah. Nabi ketika ada Fathu Mekah kan yang Mekah mentunduk sedanten. Nabi kita nyaman teng Mekah, di kampung halaman. Sampai sahabat Ansor ngendikan أما الرجل فأدركته رأفة في أهله، وألفة في عشيرته. Sahabat kan kayak santri ya. Jadi oleh muni ora kok Nabi أما الرجل. Jenenge wong mesti kangen keluargane, kangen kampung halaman. Ke sahabat Ansor mulai ragu, jangan-jangan Nabi luwih rasane Mekah timbang teng Medina. Mergo saiki penduduk Mekah wis doe. Nabi duka. Sampai ngendikan المحيا محياكم والممات مماتكم. Aku urip mbok ewangi kowe. Jadi penduduk Mekah rapote kan ngusir nah. Aku mati ya mbek kowe. Akhirnya Nabi balik teng Medina. Ya, akhirnya Nabi kapundhut teng Medina, mboten kapundhut teng Mekah. Mergo umpama Nabi kok kapundhut ning Mekah, kita bener wong Yahudi. Lho, Muhammad pas ra enak ning Medina, pas enak baliknya ning Mekah. Sampai ngono. Berarti wong Yahudi pakai muter. Yang zaman Nabi Yusuf itu ora SM, cara sejarah SM sebelum ngakali iso. Senajan to akhirnya kalah mbek Pangeran. Jadi bajune Nabi Yusuf dilumuri darah serigala. Delok nih, Pak. Yusuf ku tak jak dolanan, jebule dipangan serigala. Ini berlumuran darah وجاءوا على قميصه بدم كذب. Mulai dhisik zaman SM. Kita sakwise SM kita lahir tahun 2000 sing lugu akeh kaya Ruhin. Kaya Mustafa. Zaman Nabi Yusuf wong Yahudi أولاد Yakub ra. Nenek moyang Yahudi ra anak-anak Nabi ya. Yen niku dulure Nabi Yusuf. Wis pinter ngakali, nggih mboten? Yusuf tak jak dolanan, Pak. Niatku ya apik, pangan serigala iki berdarah kabeh getahe. Jadi mesti sore kaya nek mulai gawa bajune Nabi Yusuf. Lah, jebule ya iku mau lali nyuwek. Bapake cerdas, bapake luwih cerdas. Lah, nek dipangan serigala klambine gak suwe. Lali gak nyuwek. Jadi ya kasus meneh. Artinya sak cerdas-cerdasé wong iso keliru. Lali gak nyuwek. Mulane وجاءوا على قميصه بدم. Lah dijawabe Nabi Yakub qala bal sawalat anfusukum bal sawalat lakum anfusukum amra. Kowe ku gawe-gawe. Mergo bareng Nabi Yakub kok gak suwe. Tapi intine apa? Betapa wong Yahudi boleh dhisik wis pinter rekayasa. Ora kok lugu cerita dipangan serigala mboten nggo klambi tiga darah. Jadi wis ana rekayasa. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kan lagi usum Yahudi nyerang Lebanon. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman aufu. Nuhoni ya sira kabeh ugi iklan pira-pira akad ayil ugi di pira-pira akad al akad dadi kang wis dikukono wis didadekno alat kang benakum antane ira kabeh benapa lan antarané Allah wa nabi lan manusa. Uslatin halal lakum di sira kabeh apa bahimat lan apa raja kaya. Iki kudu balik sejarah. Raja kaya iku halal kan. Iki balik ke sejarah. Ini kula bolak-balik niki niku cerita wong Yahudi. Paham kan ya? Iki ngaji kelas ngalim. Sakjane kan hukum ini kan sederhana. Lho nggih, unta dihalalno, sapi dihalalno, bahimatul an'am di sini sapi unta. Nak zaman riyen ini peristiwa besar. Mergo wong Yahudi iku dewakno sapi. Paham ya? Kados tiyang India sakniki. Jadi riyen sapi dihalalno peristiwa besar. Mergo tau dimitosno, dikultusno macem-macem. Dan saat ini kan umat Islam wis kuat. Hebatnya apa? Cerita nak sapi dihalalno. Ora riyen peristiwa besar tenan, keberanian ngalalno apa? Sapi, ngono lho, paham ya? Jadi ini balik ke sejarah. Mergo wong Yahudi niku zaman niku nemen oleh mitosno sapi. Mulan Musa Samiri ku pinter, Yahudi kang ngultusno sapi, dia patung rupa sapi. Mergo wong Yahudi sedurunge wis ngakralno. Lah ketika sapi dihalalno peristiwa besar, baik disembelih. Jadi koyo kowe ngalalno kebo Kiai Slamet ning Solo, sing nyamuki wong akeh kan. Nah cara santri ini kan biasa, kebo sira halal. Tapi sampean wani ngalalno kebo Kiai Slamet. Nyembelih. Wong nganti sakniki teng Kudus mawon sik akeh sing gak wani nyembelih kebo. Nggih Mas Heru ya. Nanti saiki Kudus sak daerah wong kek, sik ora wani nyembelih kebo. Artinya apa? Ukhilat lakum bahimatul an'am itu zaman itu peristiwa besar. Paham ya? Jadi itu butuh keterangan, butuh kelas ngalim terang. Aku biasa, anggap biasa. Itu ora biasa, zaman itu peristiwa apa? Besar, perubahan ya. Ayat ibil tegese unta wal bakar lan wedhus wal namlan. Wal bakar lan satu wal namlan. Aklan kelan mangan baga tapin sause disembelih. Ilama kecuali perkara kang diwaca apa ma'alaikum ngatas sira kabeh apa tahrimu ngaramno. Fi hurrimat alaikum maitatu min hurrimat alaikum maitatu wa damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla bihi ghairillah. Fal itu sa mongko sisa mongko mongko. Wa Islam nang upaya penentono sisa mutasikan mutasil. Wa tahrimu te keharaman lima krono perkara arodo kang anyar teko apa mamnal mau disange mati wa nahwilan sepadane mati. Wa ra mukhil soidi khale ora kok ngalalno beburuan. Wa antum khali bisira kabeh hurumun iku lagi ihram. Muhrimuna lagi ihram kabeh. Jadi meskipun raja kaya iku halal, asal kowe gak sedang ihram. Wa nusiba lan dinasobna apa ghairu lafad ghairu ala hal ing atase hal min domire lakum sang domire lakum. Inna wa ta'ala wa yahkumu hukum sapa Allah ma ing perkara yuridu kang kersane sapa Allah ing. Mina tahlil sanging ngalalno wa ghiri lan kane tahlil. Lak tirodo ora ana sing nentang kumujud. Lak tirodo ini kirang alif. Lak tirodo ora ana sing iso nentang kumujud alih ing atase Allah. Ya ayyuhalladzina amanu eling wong sing iman latu sira sing ngalala sira kabeh syair wa ing siar Allah jamu syairat. Ma'ali madinihi tegese siar agamane Allah bisa lan guru ihram ing dalam saat ihram. Wala sarul haram lan aja ngalalno ing wulan haram dikitawi lan perang sing dalam saat haram. Walal hadiah lan ora ing hadiah emat isi perkara ujian sing hadiah apa ma ilal haram lan tanah haram. Minana ami sange raja kaya kita arudi lan ganggu lahu maring hadiah. Walal kola igalan ora aja ngalalno ing kola jamu kiladat. Waya te kola iku ma perkara kana kang ana apa mayu kola den tuntun apa bihimam misajaril haram tanah-tanah haram. Liuk mana supaya den amono apa mayu kola. Fala tata arani mongko jundeng sira kabeh lah maring ikilah kabeh wau. Akola itu ala li asad. Wala aminal baitul haram lan aja sampe ganggu wong sing nuju baitul haram bi antu qatil. Di wong sing mlebu masjid haram aja mbok ganggu. Yap taguna kang golek sapa lagi nafatan ing keutamaan. Rabbi hanya pengiran lagi nabi tijarah di kelan dagangan. Dari kelanan lan golek itu. Ini sange Allah dikasbi kelan mejo baitul haram. Tidak mihim kelawan yang kane wong akeh al-fasiqin kang rusak. Wa hadza iki mansukun dinasah bi ayati sarwa lan ayat sarwa. Masuk lemplang iki. Wa idza halaltum nalikane ngalalo sira kabeh nalikane wis tahallul sira kabeh minal ihram sang ihram. Fasthadu mongko mburu sira kabeh amru ibahatin. Wala jrimalan sing ngalang-alang kum sira kabeh ya dibana sing ngalang-alang kum sira kabeh. Apa sanaan hukum? Aja sampai kowe dialang-alangi krana gedeng sebuah kaum an sabdukum ento ngalang-alangi sapa ngakeh sing sira kabeh ane Masjidil Haram sange Masjidil Haram. Antak tadi yang liwati batas sira kabeh alih ing atase kaum bikot lan mateni wong iri lan liyane kota. Jadi ojo sampai karena mereka pernah menghalangi kamu dari Masjid Haram terus kowe membabi buta mbok wales. Dan niku ketika Fathi Mekah nggih. Niku sahabat kan kata sing nyarano Nabi, Nabi bante mawon. Riyin-riyine tukang usir jeneng jenengan. Nate ngusir jenengan, nate kepen mateni jenengan. Sani sampeyan jenengan menang nggih diwales dipate. Jadi wala jrimanakum sana'anu qaumin an saddukum alil Masjidil Haram anta. Jangan sampai kebencian yang karena kamu diusir sama Masjid Haram. Ini saat Nabi diusir dari Mekah, ojo sampai ndadekno Nabi ngliwat ibadah. Itu akhirnya Fathu Mekah mboten lewat perang tapi lewat damai. Wa ta'ala saling nulung sira kabeh alal birri ngatas kaapian. Jadi zaman itu kathah sahabat sing nyarano Nabi kon bantai. Mergo riyen penduduk Mekah sangat ingin membunuh napa? Nabi. Usia Nabi menang kepinginnya kata sahabat mantan-mantan macan tampil mesti urune napa? Mesti usule dipateni mawon Nabi. Dapat. Wa ta'awanu lan saling nolong sira kabeh alal birri ngatas kaapian iki imat iki nglakoni perkara umur kang den perintah sira kabeh Islam wa taqwa lan takwa. Pikir kimat lan tinggal perkara nuju kang den tiga sira kabeh anu saking. Jadi saling nolong, saling gentenan. Wala ta'awanu lan aja saling nolong sira kabeh fi hakku ijaba'in fil asli. Al-ismi ngatasi dosa ilma ati tikse maksiat wal udwan. Ngani ngoyo. Ai ta'ati tikse ngani ngoyo kudu dillah ing dalem batas-batas. Niki mumpung ngaji, kula nu ngaji namung ping kalih besok terus ngaji insyaallah. Kula nak malam Rebo nu abot. Lan niku kula ngaji niku ra dilami. Misale keluarga jenengan gadah uyur keluarga. Tong bulan murah, kuwi gampang mawon. Tapi kula nak ngaji tenanan, kula nak ngaji tafsir kados salat. Artinya kula pikir tenan. Jadi jenengan sakniki pikir saling menolong dalam kebaikan dan jangan saling nolong ning gone dosa. Ini bukan karena saya PKS atau PKB atau P3. Ini wonten masalah ngeten. Ketika pada level dunia modern ada undang-undang misalnya kebebasan itu dilindungi oleh konstitusi, kebebasan berpendapat, kebebasan perilaku. Apa itu termasuk menolong alal ismi wal udwan? Karena ketika kebebasan dijamin konstitusi dan kita tahu kecenderungan orang itu kebebasan, berarti nanti maksiat ya dilindungi. Mulane kula bolak-balik matur, kula sering nggih kanca mulai Mas Darwi sampai Mas Romanto sampai sinten mawon, sinten sing kula ngaji. Iki ning era modern ya, Ben. Ning era modern itu kan sesuatu sudah dibakukan lewat konstitusi atau undang-undang. Karena kita tidak mungkin ngalami dakwah kok zaman Nabi. Misalnya atas nama kamu DPR dan atas nama tekanan internasional atau komunitas intelektual. Di mana ciri utama intelektual itu kan nganggap orang lain itu punya privilege. Ada undang-undang tentang bahwa kebebasan individu baik secara perilaku, ekspresi atau apa dilindungi undang-undang. Padahal kamu tahu efek dari dilindungi itu kebebasan orang kecenderungannya kan maksiat. Apa itu termasuk wa ta'awanu alal ismi wal udwan, menolong dosa. Atau soal ini Mas Darwi, kamu DPR PKB atau P3, latar belakangnya sama. Ketika sebuah pemerintahan memutuskan DOM, daerah operasi militer, dan itu keputusan pemerintah, Anda itu setuju, apa kamu termasuk yaqtulu mukminan? Karena yang di DOM Aceh itu notabene negara Islam. Niki kula PR kan jenengan. Jadi masalah-masalah yang jadi keputusan hukum itu ketika dimodernkan. Niku kita ngalami masalah-masalah kayak itu. Atas nama negara, karena dianggap kriminal subversi, keluar dari NKRI dan sebagainya, Aceh harus diserang. Kamu atas nama NKRI kan setuju. Tapi padahal kamu tahu objeknya itu wong Islam juga gitu. Apa mlebu wa mayatul mukminan gitu. Kamu mengesahkan undang-undang konstitusi orang bebas bahwa kebebasan beragama itu dilindungi negara. Padahal kira kebebasan itu Kristen. Maksudnya pikiran santri kan tetep kepingine wong Islam kabeh. Utawa sing maksiat tetep maksiat. Pikiran santri kan wong ra maksiat. Ra maksiat. Apa termasuk itu? Itu mulai Sayyid Muhammad sampai Kiai-Kiai Walim, kalau ditanya gitu mesti sukut. Karena dakwah diniyah itu sudah diambil alih oleh undang-undang. Mesti ngeten dong, Mas Pur ya. Dulu Said Muhammad itu masih hidup saat Arab Saudi memutuskan mengizinkan bandara ini didamel Amerika Serikat nyerang Irak. Said Muhammad ditanya oleh santri-santri, apa yang jenengan lakukan ketika pemerintahan Arab ternyata mengesahkan itu, membolehkan itu? Said Muhammad itu syukur. Syukurnya yang ngoten. Di satu sisi membiarkan itu merasa dosa. Menentang istilah subversif. Karena kalau sudah diputuskan atau dilindungi undang-undang, sing nglawan itu subversif. Orang kok negakno syariat Islam, istilahnya subversif. Jadi nanti ketika APP itu disahkan atau ditolak, terus akhirnya yang dilindungi itu kebebasan pribadi. Itu akhirnya kowe nentang pornografi, nentang playboy itu jenenge subversif. Mergo nentang undang-undang. Orang kok istilah nahi mungkar. Jadi nanti itu ada era sing wis ruwet. Nah, cara santri kan keberatan. FPI kok ditangkep mau niate apik nahi mungkar. Tapi cara pikirane undang-undang itu kan kriminal. Bukan nuduke main wong. Mane akhirnya sing menang sebenarnya wong Yahudi. Kok ngeten ya, nek sampean pikir. Iki niklap mesum. Ditutuki mbek Ruhin mbek Mustafa. Nek cara Ruhin mbek Mustafa nggon maksiat kudu ditutuki dene nahi mungkar. Nek cara fikih neh, iki omahe wong. Ora duwe kok malah nutuki. Mulane ana kiai diwolak-walik. Sing bener hukume nutuki omahe wong apa nutuki maksiat. Terus omahe wong ora oleh. Iki waktu gale wong santri nakalan, ndelok wong ayu. Kok sok maksiat. Jare tafakkaru fi khalqillah. Mikir. Dadi hukum ku nek wis kena ngoten ruwet. Padahal iku sih. Niku mulane wonten tiyang dadi DPR nangis. Tak takoki, kenapa kamu nangis gini? Saya itu tidak sampai hati. Kalau keputusan negara itu misalnya mendom Aceh. Daerah operasi lepas dari masalah politik, Islam sendiri hanya dipakai nama di Aceh dan sebagainya. Pikiran pertama seorang muslim kan harus sampai mateni. Oh, Islam. Sementara mateni disahkan oleh keputusan negara. Kalau saya didom. Ya sama. Kita ini ngerti masalah inna dina indahul Islam. Kebebasan agama dijamin konstitusi. Kita tahu kalau maksiat itu tidak boleh, tapi nanti kebebasan seseorang boleh. Mana wong kiai iki sing wanti geger berlebihan, mergo jerok-jerokne sing model ngene iki. Lah sing ngomong sing progresif sing Jakarta ya berlebihan belo. Mergo kalau undang-undang APP itu disahkan sing untung polisi, semakin banyak undang-undang sing untung kan polisi. Mergo semakin banyak kriminal yang megang bola polisi kan karek ngemel itu. Wong ra SIM iso di semakin banyak undang-undang sing untung kan polisi kan. Karena nanti wong blodor itu kriminal. Kriminal dendane urusannya mbek polisi. Jadi orang-orang yang progresif loh itu kan semakin banyak undang-undang sing untung apa? Polisi. Cara pikir macam-macam cara mulai SIM, STNK dan sebagainya dan sebagainya. Akhirnya apa? Kubune saiki donya mesti sekuler. Artinya kubune ngeten, sing pro Gus Dur. Darani kiai sing mesti ini masih banyak yang lugu yang soleh demi gak maksiat. Aku terbelakang ora masalah. Kan sakit tuh. Kene demi hukum tenan terus istilahnya terbelakang. Ora masalah dekne ngukume mbok kitab kuning. Pasal donya wis ruwet. Akhirnya apa istilah iki ora demi hukum wae tapi krana bodoh. Repot kan nak mun ngoten. Padahal masih banyak yang lugu, artinya ndak karena bodoh ya pancen kepengen tenan, ning donya ora ono blodor nek kepengen tenan kan kesehatan. Akhirnya apa masalah itu menjadi masalah iki bodoh beres. Kan kalau bolak-balik matur, pada akhirnya orang itu sekuler. Masalah yang mestinya dikawal hukum, wah akhirnya jadi masalah roh berar. Jadi nanti itu begitu, misalnya kiai yang Golkar atau kiai yang pro gubernur, pro bupati, sementara cara lahir PDI atau partai, dianggap itu terpelajar. Beliau kan tahu masalah persisnya. Beliau yang berteman itu kan wong adoh roh. Padahal wong iki kadang lugu, mau menyayangkan kiai kok para kumarok, subhat. Lugu, sing lugu lho maksudnya orang sing kulit. Tapi kok masalah iki terbelakang gak iki roa. Kiai Maimun nanti dukung. Saya itu paling mengenang Kiai Maimun dukung mesti tok paling tak kenal. Dan itu akan saya pakai sampai mati. Kuwi roh sebab wong seben rata-rata ahli benar. Mergo Kiai itu di kelas-kelas. Dia memang kan wong lugu. Lah mboten lara sepundi. Misale kados Gus Dur kiai nasional. Dia memang kiai nasional, Adim nasional, Zainuddin nasional. Padahal temanya agama. Kalau balik nih, temanya agama. Mustafa kiai desa, Rukin kiai desa. Umal. Hukum mesti didungot. Oke, kiai cilik ropo. Engko sing gede ngono. Jadi ora masalah bener salah. Adu gede mek cilik. Akhirnya hukum mesti tergeser. Dari kita ingin mencari kebenaran atas nama agama, mau kegeser. Gede mek cilik. Wes ngono jare Kiai Maimun, wes ngono disekup-sekupno mulai kiai desa, kiai kecamatan, kiai kabupaten, kiai provinsi, kiai pusat. Jadi kok ngitungnya ora kok Mustafa lu soleh iso didengar omongan agama ora? Kiai desa. Ora pati roh. Ayo didengar kiai level kecamatan, kiai kecamatan kalah kiai kabupaten. Ya bener kalah. Ora urusan bener-beneran. Pokoknya anggere sing tambah level dhuwur dianggap luwih roh masalah. Paham ya? Jadi hukum mesti bergeser, mesti sekuler. Nah, pada akhirnya nanti ukurannya gitu. Lah nanti dalam dunia ilmiah ngoten. Misalnya Rukin ngaji tafsir mau Jalalain bebas. Sing sitok ngaji tafsir S1, S2, S3. Ngomong keliru wae. Dia lebih terbelajar S2. Mau fikih ngoten. Fikih kita kan fikih fakta, fikih takrib. Kono sing ngritisi takrib, kowe kelas sing ngimani takrib, kene sing ngritisi ya. Salahane salah kelas. Salah kelas. Padahal ngritisi. Jadi repot. Paham ya? Jadi padahal kita yakin, seyakin-yakinnya kalau masalah agama ya tetap in akramakum indallahi apa? Atqakum. Siapa yang saat ngomong itu paling takwa, hanya demi ilah, itu yang paling benar. Ya misalnya ilawah ngeten, ndak harus nentang APP. Misalnya ngeten. Aku setuju undang-undang APP. Mancen wong blodor tenan ya mari ganggu tenan. Kene sing kiai kegodho. Kudune jujur. Apa meneh ora kiai? Ora kiai. Lah sing bela aja ngono. Ngono kadang blodore ora kono nantang Islam. Yen bapak mboke ya blodor, komunitas ya blodor. Ora mesti niate nantang Islam. Roe carane urip ya ngene iku. Roe carane urip ya napa? Kan iso wae, seorang kiai tidak setuju APB itu tidak harus karena benci agama. Karena murni sadar itu proses. Ya tetap kapan-kapan dikandani. Tapi ini belajar tak mesti identik melawan hukum Islam. Ya kalau saged bayangno, umpama jenengan ditakdir ora lahir ning komunitas Wonokromo. Lahir ning daerah sing memang adat istiadat pakaiane ngoten atau belajar ngoten. Kula nate teng Bandung setengah tahun. Tenggene kiai desa. Niku anake wedok nggih wis perawan ayo nggih biasa katokan cekak. Lha mriku njen anggere wong katokan cekak nggih biasa. Kula tangkel. Lah jenengan wonten mriki niku nak boten katokan cekak iku lucu. Jarane gudik. Apa repot. Nutupi aurat tenan ditafsiri napa? Ditutupi to. Artinya apa? Ada masalah yang begitu. Kulo dikonco santri. Niki kisah nyata tenan. Sa Jakarta mondok sarang, ya mondok pacaran. Mondok sarang kan pacaran ditakzir Mas Mantu. Tak takoki iki santri pacaran. Orang di Jakarta orang di pacaran dikira enggak laku. Jadi santri lah yang pacaran. Kalau di sana orang enggak pacaran ya dikira enggak apa? Enggak laku. Repot kan? Bukan kita menghalalkan enggak. Memang ada masalah yang tahu-tahu begitu. Wis ngono kita ora adil, kita khianat. Ora khianat kuwi. Nak mahasiswa lanang mbek wedok omongan jare pacaran haram. Mergo lanang wedok mbek kubu. Tapi nak rutin kiai atau rumah tangga iku kang santrine wedok mbok pengurus ora pengurus iku ora haram. Mergo istilahé kiai bina santrine. Lha padahal hukum dasar fikih mesti mari haram lanang wedok kumpul. Iya betul hukum dasar asli. Padahal kan undang. Tapi gara-gara pawangan iki soleh ora pacaran. Padahal kepikiran bodoh. Nggak, artinya kita juga sering nggak jujur gitu, gitu. Kowe nek ora wong liya lanang wedok kumpul gak mahram, pikiranmu kan terus ora bener. Tapi ketika kowe ngundang santri kan ora mahram. Misalnya sama alasannya fikih, ada masalah tertentu di mana lanang wedok oleh kumpul, kayak pas mulang pas apa. Lha iku iso ya pas ngono. Nggih mboten. Dadi nek khusnudzon ning awakmu wong liya ya khusnudzon. Khusnudzon. Adil. Adil. Makane ana kiai ditakoki ngono ya. Ya dia bingung. Mbah, nak lanang wedok kumpul haram kan? Ora makrab. Lah nek jenengan sering ditamu, kadang nggih rondo, Mbah, terkonsultasi napa-napa. Ah, iku beda mulai. Nggih sami, Mbah. Lanang wedok sing kumpul teng pasar niku ndek transaksi dagang. Cara fikih ya oleh kan? Kan sing oleh mulang, muamalah itu. Ora tapi nak ngomong pacaran. Saged mon pacaran sesuai nggih jenengan nama. Nyatane sesuai. Kalau wedok. Nanti hukum sing paham gitu, jadi sampai ora adil. Jadi kalau sudah ada PR ini, ada masalah modern gitu, di mana satu lembaga ini pun mengambil alih hukum hukum. Ya, satu saat ini kan pihak berwajib. Berapa nahi mungkar yang hilang karena itu sudah dibebankan pihak berwajib. Misalnya wonten togel, rugen nutuki utawa ngocar ngajir itu kriminal. Mergo menghakimi sendiri. Mergo itu tugasnya polisi. Sementara tugas agama enggak mengenal pihak berwajib. Sing roh falyughayyiru. Sadar agama kan marah minggu-minggu waran. Lah saiki kowe yughayyiru kriminal. Mergo iku tugasnya pihak berwajib. Tapi nek takoki ngono piye? Mane kula mulang teng sarang sing catamat aliyah, ketak takoki ngoten. Lah terus pundi Gus? Pundi ora pundi. Jadi hukum sak niki menyangkut jadi undang-undang modern gitu, sing wonten konstitusi, wonten penugasan masing-masing itu rumput. Dadi ini apa? Rumput. Nambah rasaan nahi mungkar yang kriminal itu jenenge main hakim napa? Sendiri. Patakulan dia sira kabeh apa yang apa khofu iqab. Dadi sira kabeh ing siksane apa biantu diutang entuk sira kabeh napa. Inna wa satuna wa satu iqab. Iku banget siksane. Iki man mari wong kholap kan nentang sapa man Allah alam.